Kau jenengmu? Pulau Sumati Pak Le. Wah. Wes kene jare ngene iya. Timbangane ditangani masa. Yo, sing nek gone antar polisi. Ayo. Jak mlaku bareng kok angko akan manggon mburi karepku yo apa sih? Kok iso bareng kok wong sampean lho nyurutu wae. Aku ki yo digandeng ngene. Gayamu njaluk gandeng saiki. Lha piye cek diwasi wong ki lho cek ketok. Nek diwasi wong mbok pamer-pamer nang ngene wong kok nek mlaku njaluk digandeng. Kapan sih kon mlaku bareng aku njaluk gandeng? Temen karepku ki jale ki ate nandi sing ate nandi. Ora nang ngene mbok. Perlune apa? Nang ngene mbok lho perlu apa? Yo nyambangi, sampean lho suwi gak rono lho, Mas. Nyambangi mbok. Heeh. Terus kon ate nggawa apa sih kon sambang lho? Apa ya engko teko dicekeli ngono lho Mas. Apa kon cekelno? Ya dhuwit no Mas, wong kayane sampean bendina sakmono kae. Kakean dhuwitmu tak nyekeli dhuwit mbok. Kakean. Wis kesugihan kon. Lah sampean nyekel dhuwit akeh, terus sampean kekno aku ya. Saiki ngene, aku gelem sambang nang mbok. Tapi kon aja sampe cedhek-cedhek bareng mbok. Aja cedhek-cedhek barek bapak. Jarak 3 meter paling cedhek kon barek mbok. Jarak 3 meter paling cedhek barek bapak. Aku gelem. Nek kon gak gelem tak kei aturan ngono. Gak sida sambang yo gak apa-apa. Ora, ya wis iya sampean kei aturan koyo ngono gak apa-apa, sing penting ayo nang ngene mbok. Temen ya. Janji. Ayo. Iso cepet sih. Maksud sampean apa? Jare kongon tuku buah. Lah kait mau lak wis tak kongkon sih, Mas. Bakule lho, Dik, aja nyalano aku tak. Bakule apa? Aku lak milih karepku tak gawa nang ngene mbok iku sing apik-apik. Lah ngono iku dislobok ambek buah sing elek-elek iku. Wis gak usah rewel. Jek untung sampean tak kon tuku buah. Terus duit iku mau lho sakjane kate gawe tuku rokok. Malah sampean tukokno buah, sesuk gak usah rokokan. Karek 3 util. Ya wis iku gantine. Arek sampean kok njaluk nggo gawan. Bocok ngono kok mentolo mbak. Mentolo tenan aku gak rokokan. Tambah kaya wong stres. Ayo. Saiki ta. Somben. Mosok mau aku golek-golek ojek ku. Sampean ndek dhuwit ta? Sampean ngajak ngojek iki ndek dhuwit. Ya gak sing nyekel dhuwit kono kok mosok aku. Lah ngerti nek gak ada duit kok malah ngajak ngojek. Ya iso gak iso ya tetep mlaku, Mas. Ya.
Yo. Ayo. Sing dhisik. Gendong. Loh, ngaleme metu. Iso lho, berang sak ngono njaluk gendong. Lah sampean iki cinta karo aku apa ora? Sayang apa ora? Cinta, Pak. Lah iya makane, gak oleh mlaku digendong. Kuat aku. Biasae piye yo? Gendong. Gendong apa salah? Ayo. Heeh. Ayo gendong apa salah? Kowe nang cepetan nek mlaku. Tapi aku bisa jane ngono ya apa wis pegel. Kalau iki nyambut gawe kono ngono saiki nanggone wong tuwa sampean. Oh, sampean pegel ngetok gejang Solo iki mau. Ya gak ngono, wong saiki awake dhewe uripe ya kaya ngene iki. Saiki becak macet, saiki wis gak ono wong. Wis salah bapak. Pokok aku sing penting sampean tresno ambek aku, sayang mbek aku wis gak apa-apa, masalah sing penting wong loro rukun. Lah saiki nek keadaan wong tuwa loro. Bapak cari ro. Lah mulane iku nek awak dhewe gak rone terus yo apa sih sembono jeneng wong. Mane Mas yo awak dhewe gak nggawa apa-apa. Yo. Pokoke ketok moro bapak lak seneng sih. Lah iya ya gak apa-apa ya ayo rono ngancen iku wong tuamu nang yo padha mbek wong tuaku iya. Tenan, ah. Dadi mbane kawane nang mesti ngono. Mlakune Iya mlaku ae. gak apa-apa, gak Nyeluk apa-apa. napa? Bayari. Ya sampeyan lho, Mas. Kakean dhuwitmu to. Mamula tak mamula. Wes ora usah ngono sae. Wis loro koyo ngene iki. Ate apa kon saiki? Kangen sik kangen. Aku mau ngomong apa? Mamula ta, Mbok, mamula.
Nek ngeramut wong tuwek, ngeramut wong lanang ki sing tenanan. Lah nek kok sampean ngeramut bapak saya gak iso ngedekno utange, utang nang Bank Mekar, utang nang Bank Tetel. Terus karep sampean ku yo apa? Utang koyo ngene kae. Badhok bendino golek utangan kok becik. Piye lho Mas? Wong ancene gak ono sing nyambut gawe sampean iki anake ya diluk-diluk rene. Ngomong. Wis tuwek gak ono sing golekno. Aja kok cok bang zaman utang. Bang Titil, ngene Bang Mekar iku nek gak disaur-saur di bledek jam 10 jek ditagih kon. Aku mau ngomong apa? Demek ketularan kadasen kon kok. Wis to, gak usah nyedek-nyedek. Lah gak usah nyedek iku lho mbok kowe. Sampean gak ngerti lara iku lara apa? Sampean mak ora ngerti sih. Lah nek sampean iku kok kena virus. Ya wis, nek gak manut aku ya wis, terserah sampean. Kok dodoan kena sing ngomong. Monggo sampean nyeluk mantri ngono piye? Iya cek nang waras Bapak. Ya. Nyeluk sapa? Mantri. Duitmu ndi? Duitmu ndi? Dia duit ta? Kakak duit. Heh? Kakak duit. Ya disuntik nang waras Bapak. Mamerno bandamu. Rungokno. Ki nyambut gawe ku gak disia-siakan. Kayak ngene iki kan wis tuwek. Ya wis seharusnya dhek iki lara. Mergo apa? Wis tuwek, ngerti? Nek wis tuwek lara, ate nang ndi neh? Parane lak ate nang ndi maneh? Ya Wong wis mati. tuwek. Lah iya. Ngomong ngono aku walat iso. Lah terus ya apa? Hei! 3 meter. Eling kok gak 3 meter, Mang? Lho kok rungokno. Iki lak manut. Dikongkon 3 meter ya manut. Lara. Iya. Lho gak apa-apa, gak ketularan. Wis salah sampean ki manut aku tok. Ya iya Dek, iya. Dek mok kalah weton. Cak, ya ampun iku. Wong anake ngoceh bapak iki lara aja banter-banter ngomong. Lara ya bapak wis tuwek. Iya apa wong tuane lara koyo ngene. Wong saiki Awakno ge bapak to yuk lapo sampe ringkesi to yuk. Aja nyocot ae. Aku ya kumakan. Kon ngerti? Lang sakmono-mono nek bapakku keleleken kok lak bongko iku kok. Iku yang ngono. Yuk. Iki lho bapak sampean. Bapak Gak iki iso. lara. Oh alah yo. Wah. Ayo iku menut gawe wong tuamu yuk sampean kok mentolo. Hei. Pak, Ngerti spring awake karo belung tok. golekno mantri-mantri.
ono. Walah. Bapak mati. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah ya. Lho pancene wis tuwek, ya kudune mati. Timbang gak diramutan. Wis gak nyutik kok iso tambah matek-matekno bapak iku ngono wong tuamu yo sampean ku anak sampean. Wong tuwa iku nek nggawani apa-apa, nggawani bondo donya iku jenenge wong tuwa. Iku ngenakno anak. Lah wong gak nggawani apa-apa kok. Lah, ngerti yo. Aku biyen jek cilik ku dinjarno nang sawah leles. Ngerti? Iso mangan golek dhewe. Oleh awak dhewe leles apa sing digengoni bapak ambek mbok karo awak dhewe. Ya salah mbok karo bapak, aja nyalahno aku. Kok Ya gak ngono, ya wong kampung iki ayo dikandani ngono lho. Diramut disime ngono lho maksude iki. Yang ini tekan kerobok boleh juga. Sampeyan iki yo ngono Mas. Apa sih? Ambek Mbak Iyo kok gak wani belas. Aku kalah weton. Kalah weton. Iya wong iki wetone 87. Kon kok 87 kaya. Loh, ya apa sih? Kok iso gak dicolongno Pak Moden itu lho. Wis ngalao. Nih. Yo ngalao. kon nek gak trimo, kon nek gak trimo duwe dhuwit ta? Duwe dhuwit. Duwe dhuwit. Aku dikai opo? Iki wong kesusahan kok iso rame gak karu-karuan kok. Wis meneng, Cuk. Kelangan ya sedih wajar lah. Kok kelangan? Awak kelangan. Ya tak. Wes mau nek kon kelangan. Tak ngono. Turunan ya, Dek. Kok enak tenan? Apa? Gawe nama sih, gawe nang langgar gawe duwe. Kok nek iso gawe ya. Aja kathek ngomong aku. Nek kon sanggup, gawe ya dhewe. Apa? Awakmu sing nanggung. Sampean karo aku sing ya Mas.
tanggung selametane bapak. Lah kok nyimut, Sampeyan aja dik melok-melok yuk, kudu sampeyan kaya ngono kok. Gak usah. Gak usah dirayu. Masih mbok rayu kok. Aku ora bakal katik nyelameti barang. Iku ngono ya bondo, iku ngono ya dhuwit. Terus dhuwit teko endi? Hah? Gak usah. Aku dulur tuwek. Keduane bapak gara iki. Didol. Cocok. Didol. Cocok. Pengen selamatan omah iki didol. Betul. Lemai bapak iku jek teles Cak sampean kok iso temek kok kaya ngono kok. Ayo bapak ada apa ben nyelameti? Masih ngono yo. Iki nek omah sampean dodrem lho iki ya apa rek? Gak pantes rek. 3 dina 7 dinane gorong enek wis dodol omah iki lho. Dek, aku ngerti karepe Masmu. Iki didol mbok melok aku. Oh ya. Melok awake. Yo bener lho Mas. Lah iki omahe sama didol lho mbok itu terus. Bawon, bawon. Aku matur nuwun karo awakmu, nek mbok gawa aku malah seneng. Lah kok Iya ambek cacake padha dene. Muga-muga nek bongko ketabrak trek. Apa? Enggak. Rakah. Dongane ketabrak trek. Ang bapake kuburane gek telel nek gak dodol omah. Lagi bancai. Iya masih dige bancakan Cak. Ya Masih iya. meneng. Sampeyan sawang omahe bapak gak Kayak ngene iki lho. Sampeyan niku ben ini ngedian sampeyan ya dingone bapak. Iya aku dingoni sego tewo. Dicolong. Ka untung-untungan Ora rek. diramut barek bapak. Diramut wong awakmu wis iso adus kok Jeneng gak rambut padane. duwe kok undat-undat wong tuwek. Saiki garek manut apa ora? Oh masih tak dol. Nek gak manut tak dol. Wis aku gak kudu ngurusi bancane bapak. Pote sampai satu sih. Wis aku cuci tangan. Ayo mulai. Awakmu Nah, ae. sampeyan kaya ngono ya gak apa-apa. Ayo mulai. Wis mulya wong sugih ngono mari ki nek buang kok cekne. Oh, ganti sing wedok. apa? Apa iki? Iki apa? Mbok kena mbokmu iki. Wis kawan, duit 50 gak gawe sugih. Anaknya dadi piro iki? Oh, nganakno duit. Ditenono kon kok nek teko omah jane. Ayo, boleh. Mulya wis nah mulya kon kok cek ditekek demit saeran kon. Ayo. Ya apa rek? Wes ayo. Wis mulya yuk timbangane iki kok. Cek nginep ae yo ngaji kene sampai 7 dina. Wong ngaji yo. Oh alah yo ngene iki nek bekasi lonte. Cocok. Cocok karo karepku. Nek omah iki didol aku setuju. Digawe nyelameti bapak sak enteke. Dadi aku gak melok nyumbang, sing penting aku mangan. Mbok iku manut apa gak? Nek gak manut aku ya wis mau mancik kene. Sampeyan lho yuk. Sampeyan iku anake. Lah iya anake. Lah trine omah iki sampeyan dol, matung mbok iki lho manggon endi? Lah awakmu nggo apa? Ya aku maneh. Dek, nginep ya. Heh? Nginep. Nginep. Tahilan. Najeni wong tuwek. Oh, nek nginep-nginep po. Nginep po aku tak mulih. Nginep po. Gak ilok rek, gak ilok. Kok gak ilok. Alergi aku nginep kok kene. Gatel kabeh aku mulai. Gatel kabeh alergi kon kok dulu ngasih tekek jemut saeran kon. Sampeyan sadurunge nginep kok kene wis gugiken sih. Rasamu wong ayune kok gugiken. Wis, ayo mulih. Iya. Sik sing katene ge tuku buah mang. Duweke sapa? Duweke sapa? Lah ya, kon ngerti nek iki duwe iki aku sing nyambut gawe. Lah kok kon lancang kene mbokmu? Gawe selamatan. Ngene iki digawe tuku klambi lak ya tambah oleh. Wes, nang ganti ku klambi nang ngono. Nang ngene moro seneng ngono. Mas yo. Nggih. Walah yo sing lanang komong yo juwate sing wedok.
Mbok, ampun katen dipikir, Mbok. Oh, niku umur kula mboten napa-napa. Nggih. Nggih, ampun mboten napa-napa.